kulon ini. Nggih. Niku yo penari, yo pesinden, yo iso ndalang sing ngabani lagu Indonesia Raya niku malah hebat. Aku seneng kuwi mau. Indonesia Raya ora klemak-klemek, semangat. Jadi ndang rampung ndang piye wong sing jenenge Mars 3/4 ketuk. Tak. Nah, munggah kuwi bener sih. Ono to sing Indonesia. Dan asak modal to. Sing nyanyi. Yo diwani meneh disambung ngene ora kaya kuwi titiane bunyi kuwi. Alias garwane iki omongane pun bangku mboten nite ngomongi mbak bener apa ora iki lha. Ora percaya aku. Perkoyo perkara ora tau nite. Ya terus diwani meneh iki jan kok kene mung ketok ireng to ya apa. Hah? Ora patek. Ora patek tamat aku. Yes, pokoknya tak tepungi, Mbak, ngasih opik, Mbak. Ini Mbak Lina, terus pertanyaan jenengan apa? Mbak Hana, terus Mbak... Mbak, di bosan yang pilih, Mbak. Tangan jari bujurnya di parki. Di bosan ini mergogawin ini nyeteni. Yoki, ngomongi dalangnya. Terus, timanis nih, coba ngasih opik, Mbak. Jis, tidak tepang, Jis. Iya. Kula Lindri. Oh, alah. Kulane, itu Lindri cilik, ngono. Ngomong di bawah penjenengan? Sumbersari, Kabupaten? Wonogiri. Kecamatan? Purwosari. Kelurahan? Kecamatan Wonogiri. Kecamatan ya Wonogiri? Iya. Kelurahane? Kelurahane, Purwosari. Purwosari itu? Daerah nanti, Purwantoro, Haji Rojo. Oh, sak wilayah karung di Pak Widodo. Kasambung ki panipun. Presiden saking RRC. RRC iki rupane wis dina ireng. Sopo kuwi ya? Sing Mbak Sopo kalian. Larung Poko. Oh, nggih, Larung Poko. Larung Poko wis tambah putrane urung. Oh, dereng pun pegatan. Berarti yo eneng harapan dulu cowok baru koko di longa taro bibit-bibit pegatan jadi gue iso nyegat neng perapatan terus sebelah kiri nih coba ngasih topik. Oh Mbak Yayu kancaku main ketoprak iya wah jan iya nganggur main ketoprak aku jadi ratu juga kalau kan di ini gambangan apa gede? Golong. Golong kon di ngono aku digandrungi karo Mbak Yayu. Nek aku ya wis meneng wae yang aku ya wong biasane lek nggon panggung iki nek gandrung dhuwur terus gandrung isor nek ya mung gandrung dhuwur kok isor ra kan. Mbak Yayu kuwi garwane sing ngendang Mas Indra. Aku mau Mas Indra ben penonton besok. Gitu. Oh, orang ngendang loh. Oh, wis ganti. Ki wani meneh disambung cepet ngasome nek ngene kok ora. Cepet ditepungke, celak. Mikir. Oh, alah, dosen saking ISI Surakarta. Kuwi dosen apa, Mbak? Etnomusikologi. Etnomusikologi. Iki garwane Mas Domo sing garang enten sisih kiwa mriki wau. Nggih. Ajeng sebelah kiri ini cepet ketemu Asih Wonogiri oh ala Mbak Asih nggih Mbak Asih terus kiri sambung Indang Wonogiri aja nyebut nek genang Wonogiri ne Wonogiri ngendi ngono lho Kendaraan Wonogiri kaya ramu oh berarti ganti asinya diapusi Pokok ngalor sidik bisa berpetek berarti terus gimana nih? Ngetok norah ini gini loh sekarang pulang ikat nih oh dikasih sama nanti mbak saking malas ketu malas ketu kok ketu
Kuwi ra mung dialuske nek jenenge kuwi iki asline jenenge biyen jaman Pak Kubono. Jaman Mangkunegara biyen kuwi. Kuwi jenenge alas kentu. Jenenge alas kentu. Saking dene kentu diarani kuwi basa sing ora becik. Tumuju marang sesuatu hal yang kurang baik, yo diharuske wis diganti alas kentu. Ya ngono. Nek aku yo usul karo pemerintah ono gede takon balik alas kentu dadi pancen delok tenan ngono ya. Terus mbak kirine nek Halo, cepet tau ini, Pak. Minum kali Ares, Bobo. Hah? Minum kali Ares. Wah, alah. Kowe pasti belangan, kok. Ngerti, kowe. Kowe pasti belangan, kok. Belangan, kok. Sinis. Hah? Sinis. Ini bengi itu, ini langan. Ini awan langan, kono. Bobo, berarti sinis ngapa ya, kok, ya? Sampai tak boleh dijodoh. Diwani meneh disambung. Mbak Sugianti. Mbak Gianti sengko. Saking Giri Marto. Giri Marto bubar. Nggih. Yo oke. Kirine meneh. Suwati. Mbak Suwati saking Giri Marto. Giri Marto bubar meneh. Oke. Aku sing garing guru kuwi sapa? Dicek mireng. Heeh. Kula Sugini, Bapak. Sugini. Sugini apa Sugini? Sugini. Sugini ta? Oh. Saiki Giri Marto iki. Tak kirane Sugini, Sugini sepiro to bocah iki. Iki semene iki. Terus belah kiri ini nek. Kula Lia Setyawati Gusti. Lia Setyawati saking pundi? Saking Giri Marto iki. Diam diborong Giri Marto. Nah, iki bantongane dalem anu presiden. Mbok-mbokan iki papane presiden. Supiyate Giri Marto yo sange. Nah, Pak Supiyate wah kuwi mau tak kon nembang apik. Nah, terus sing iki sing kaya dak kocan iki. Kula Niken Larasati. Niken Larasati? Nggih, Gusti. Saking pundi? Saking Giri Marto mawon. Oke, jan Giri Marto meneh. Terus sing keri dhewe. Dalam Ririn Rustanti Gusti. Ririn Rustanti. Ririn Rustanti. Ririn Rustanti. Oh, Ririn Rustanti aku ya nonton saya wong umurku wis meh 80 dadi namung ora patek ora anku kupingku wis ora patek. Iki pundi, Bu? Nggih, kula nggih saking Rimato. Rimato. Kok sing sengko ngendi iki jenenge? Kono. Apa? Ngendi iki jenenge? Kadi Raja rene. Ngendi? Oh, mung ningan tok ta sing ngadi raja. Wah, sing marane ancur berantakan. Wong lanang-lanang sing kok ngadi raja. Wow, loh, lha termasuk Mangkunegara biyen kuwi kan pundut garwa hampir sing ngadi raja. Mergo ana unen-unen yang sing Mangkunegara kuwi yang garwane monggo yang garbone ambil biasanya mesti mundur sengkau Wonogiri lah Wonogiri kuwi sing dipilih ngadi raja. Nah Pak Suni besok kok mendesake ngadi raja wonten menapa mongko Wonogiri menika luas sangat kathah wilayah Purwantara lajeng saking Yatisrana saking wah saking pundi-pundi ngendikane sepilih sing wangsulan ya kok wangsulane apa pinter leladi ngomong janda karo sing baku luwe penak bang liyane ora tegese penak kuwi supenak-penak suarane ngono lho aja diarani aku ora gelem rusuh aku ora tau ngomong sing elek aku iki dalang
tetap berjalan kok. Dan alhamdulillah aku melu merasa tersanjung, merasa terhormat. Tidak konco-konco sebulan ini udah ngaku sedulur karo aku. Dan cukup seperti jemurung, saya ini Pak Wiliti sengkong Mbak Lima sih weh. Ya, di sengkong ngaji aja weh. Ngomongnya penaik, penaik kaya ngopo. Coba sing halus-halus disik. Mbak, coba aku harap paling ngopo mbak. Sing penak, sing nom opo-opo ngono.